Ayo kali saking samping Yo Satrio Putra Manggolo. Nuwun. Nuwun. Loh. Apa? Iya kira capaku sudah siap apa turun kira? Iya kira. Wis wajib ojo turu sore-sore wajib sowan-sowan ana ing kadipaten Pano Raka lo Pea.
Kabupaten Panjenengan sedaya madang rumatan gimana kon sandraning Patih Bujang Ganom ke sira-sira pun Patih Bujang Ganom. Rikala semanten patih ingkang bagus. Walaksana Sekti Mandra Bunuh. Patih Wijaya saking Ponorogo. Ingkang bebasan ora tegas bapak karone padi ora tegas sisane kerido. Matarakan mater sepaduan rawuhipun Joshua Jalang Kondang Kediri mater sepaduan Mas monggo saged pinarak iya hai ayo ketemu Apa iki? Apa? Apa ke? Duduk nggih.
Duduk mawon nggih. Nggih nuwun kaunikan ingkang ing wonten ing sedaya kemawon kula aturi pinarak mawon. Lenggah mawon, lenggah mawon. Nggih, nyuwun tulung kanthi saged. Sedaya kemawon kula aturi pinarak kemawon. Marai yo dalane sing kene dhuwur kono ngisor ya Mas Ro. Dadi sepurane nggih ngapunten saged. Kula suwun kanthi saged pinarak kemawon. Matur bengi panuwun. Niku lenggah mawon iki di panggung ketara niki. Walik. Kowe iki piro ini lek tanggapan nyekel ngene walik. Halo Mas. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kirang- warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak wong sakmene mbane kok mosok Ya, kaya ya. ngono mekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Lek ngene kan marem ya. Marem, tadi Bik. salam ya. Rame. rame penontonnya ngono tertib kabeh. Duduk pinarak sedaya ngene iki ning alhamdulillah ning desa Babatan kene iki. Babatan dase. Heh, endi Mas? Nganjuk. Iki yo malah kleru. Menot iki ngomongi kok Kene Kene iki aja gi. heeh mojo kitik. Nggih, sik ngendi iki Mang? Kowe roh apa ora? aja gitik. Heeh. Aja gitik. Mojo gitik. Iya Nggih, bener. Alhamdulillah malam hari ini ning Mojo Gitik adiwit maine Satrio Penyu Satrio Putra Manggala Mas menghibur warga Mojo Gitik niki alhamdulillah peresmian Apa iki? Kene iki acarane apa ya aku yo ora roh. iki to kemejane peresmian apa? Napa Mas niki? Wis ono Mas Olek. Peresmian jalan baru. Jalan baru. Heeh. Oh, Dalane didandani ngono lho Mas. sing pundi Mas? Ya, yo sekitaran kene iki sak dulur kita. Oh, mriki. Iki ngarep kene iki lho Pak. Ngene iki Alhamdulillah nekno tidak dandani anyar muga-muga tambah awet. tambah awet ngono. Wah, warga Jadi kene iki masyarakat kene marem. masyarakat kene iki yo ngono Mas, seneng seni. Seneng Makane seni. nyapa to? Kok dalane anyar nganti nanggap jaranan ini seneng seni tenanan. Ayo ora nom ora tuwek, bocah cilik-cilik wong tuwek-tuwek yo nglumpuk. Lumpuk, bakul es yo ngunyer kat mangkan yo golek rezeki ngene Ayo. kene-kene. Penontonnya jan, wih alhamdulillah Mas yo, Enek muga-muga sing ngisor barang. sedaya warga ingkang ningali jaranan lan sedaya warga Mojo Gitik pinaring sehat lancar rezekinipun. Kurang Endi kok banter, ora lek ngono iki malah ora dikabulne biasane. Ayo. Mugi-mugi warga sedaya pinaring sehat lan lancar rezekinipun. Ngono kuwi lho, Bri. Utange ndang lunas. Bagian kene buanter kaya melu mekar. Mekar tok kene. Aja kaya ngono. Iki awake dhewe menghibur Mas Kingko nek bintang tamu, Oh, penyanyi ya ta? penyanyi Mbak iki memang. Lah iki mengan wis di iki aku sing ngurung Apa? malik-malik kan aku sing ngurung salto. Oh, ya. Ki mang Mas, pertama Mas Sungging iki, rene Mas. Iki ya warga apa jenenge anak Anu apa? Warlock. warlock warga lokal. Warga lokal. Mas kene iki yo Ojo munggah kene. iya lek iki iso joget salto-salto melu ketoprakan sakandane pinter iki ngeto to kaya kemeng. Heeh, pawakane yo Pawaan iki salto pas yo apik. ganongan ki meng joget ganongan lek ki meng. Ayo. Baca Mas, pisannya Mas. Ganongan sak trit. Ya Mas. Wes. Iki joget ganongan Mas ya. Hey. Oh, hey. Go. Hai. Koyo kudu breng ae. Salto seribu bayangan. Nah, Rene. Mas Sungging iso joget ganongan lan sak saltone atraksine ndak umum. Oh, Kowe iso apa? aku lek sauto yo sareh awakku kelemon. Yup. Apa awak kelemon kowe kena obesitas? Ndak sik ora. Aku yo iso. Apa lek kowe iki? Ganongan Apa? ning Ponorogo iki rena-rena ramu Ganongan, jadilan, warok, warok, lawakmu klono sewandana sing angel pisan. ora Jone. Oh, ya ya ditono ning marga Mojo Gitik kene lek kowe Yo, iso. Nggih apa lek klono ki nek kene aneh. gowo Ragat ta, Bib? ragat wong. Lek
Iki wirawiri ae. Lek bongkar engko ae genjote. Oi, tari klono sewa. Anu Mas Jody singget yo, sak tret ngono kae ya. Upi ibaratnya rambute, oh gondrong. Oh ngono ya, heeh. Malah kayak wong arep unduh tewel. Yo, Mas Jabrik, rodok maju brik ben ketara. Wah, nggo topeng barang rekake. Oh iya nyilah aku emang. Yo, Prabu Klono. Woi. Ganongan tari Klono Sewandana. Wah wis aku karo iki wis saiki kowe ngetokne apa? Wis anu iki mang yo. Aku iso, keahlianku siji. Ngubetne BPKB. No. Apa iso aku yo lek sauto aku yo wis ora iso sauto brik yo aku wis umur. Iki mang yo aku krungu-krungu pamundutane panitia. Aku tak nyumbang nyanyi. Nyanyi Bareng karo wong kene aku ya. Ya. Iki sing mesti wong kene iki mesti iso. Ya, nek jalukane lho. Apa? Wong panitia karo masyarakat kene iki. Apa jalukane? Soneta. Sopo soneta? Oh. Bang Irama Roma. Roma Irama. Sik aku tak nyanyi bareng kene ben-benan sik. Iki sok ben tahun baru lho, Brik. Dadi iki ben-benan kelas iki. Ben-benan, ya. C Mas, biasane. Apa iki mangkok saru. Nyanyi sedaya nggih sing saged nyanyi ngemang nyanyi nggih. Nah Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Waduh, tepuk tangan. Mulai yo apik. Loh, Ya apa? Wong anggere dilem lek suarane apik ya macak setruk. Ya ora apa-apa. Anu Mas Joko C ning E minor berarti ning W bablas ning C. Wis malah sing genah. Ya, balik. C. Yo. Lali Mas aku Mas, neh Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Kenapa ya? Tuh, terus no. Keyboardnya ning ndi? Ayo Mas. Pernah berpikir untuk pergi. Ora dak iki adewe ya bener sareng ade tanggapane yo ning pinggir alas. Ora ning ngono buri ki. Buri ki mek Jati to apa sak nek Blumbang. Ya ora. Wong iki ki penyanyi kondang kok mosok ora roh kowe iki. Iya. Ayo Mas, bablasnya Mas. C. Sempat ingin sudahi sampai di sini. Coba lari dari kenyataan, tapi ku tak bisa. Banter Bu, suaranya. Ono break. Darimu ku tak bisa
kompake. Jauh darimu. Wis. Mu angger Wong nyanyi yo digawa-gawa. dibablasne yo nyapa lho. Kasete nglokor. Aja lali Brik. Pas malam tahun baru wong Mojo Gitek kene iki meng ngundang artis papan atas. Sopo? Teko Jakarta, Brik. Sopo iki? Bang Iwan. Sopo? Bintang tamune sopo Bintang iki? tamu, Mas. Saking Jakarta ya iki? Jakarta langsung. Yo. Emane-emane ditok ngayah mene kok. Monggo, Mas. Bintang tamune turu apa piye? Ayo Mas. Iki binatang tamune. Yo. Tak, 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 tak. Hup, Yo, Ini dia bintang tamu bintang kita. tamu dari ibu kota. Yo, se. Mas. Mas. Terus kok ayo, support. Lek bakulan biasanya ning kene nyapa ning dhuwur panggung. Kowe nyapa ning dhuwur panggung lho. Bak kowe iki nyapa? Aku nyeluk bintang tamu teko ibu kota kono kok kowe nyapa muncul kowe iki lho. Bintang tamu saya. Sopo? Kamu itu siapa? Belum tahu kamu. Belum tahu kamu itu siapa? Teko irunge wis genah iki kodok ngorek. Kemarin dah. Siapa Mas? Kenalin saya. Ya? Saya itu Reza Arab. Reza Arab itu. Saya itu yang ngerap-ngerap itu. Pi. Loh, kamu gak kenal saya? Reza Arab iki nek ning Jakarta no sugih pol. Cepetan Ngapa? terima nggo sandal kene. Kok Mata. Reza Arab kok sandal konoan lho sandal apa? Minimal ya sepatu niki biasanya bermerek ngono kae. Jordan. Ben mulai lunga kok mosok yo sandal ora kuat tuku. Semayanane piye? Nyapa? Iki sendal rego 70.000 eman banget. Ora jaremu Reza Arab nyapa ngono kuwi dibuang sekali pakai lek ngono kuwi. Oh gitu. Iya, iya, sangkas. Hei! Ora apa-apa sekali pakai. Orang kaya. Awakmu kan kuwi to, anak kaya ta awakmu ya? Ngapunten Bu, niki sanes menungso kewan niki. Apa kok kewan? Lah sandale kancamu lho cuma gua iki lho. Ya metokno Reza apa Arabmu? Iya Bro, saya itu Reza Arab dari artis ibu kota Jakarta. Jakarta ya. Isane ngerap biasane. Ya bisa dong. Mas, tolong disupport Mas. Artis. Oke, Mas. Hei! Oke. Se. Mas. Loh, biasanya Reza Arab mek. Yo coba. Apa? Iki Mas. Jare Reza Arab suwale suwek Reza Arab suwale jebol. Ngisi di sini. Wis sandale jepit suwale suwek bar iki apa sempakku ilang. Apa? Suwek tenan nih, Ro. Ya sudah tenan. Ndak apa-apa, anak kaya. Anak kaya ho. Kaya enggak apa-apa. Oh, anak kaya ho. Ya Allah, lindungi Kaya. Bilqis. Ya Allah, Nggak. lindungi Bilqis. Gini. Iya, Mas. Ya Allah, Saya- lindungi Bilqis. Iki cangkeme sapa jane iki? Cangkeme sapa? Wanggah muni ae. Jadi gini, saya bener-bener artis ibu kota loh. Dan tentunya saya di sini tuh tidak sendiri loh. Tidak sendiri. Karo sama Loh, saya juga bawa, ada. oh bawa teman juga. Teman saya dari sini Sinden Kondange Tulungagung. Sopo Mas? Mbak Kiki. Mbak Kiki, monggo. Mbak Kiki. Loh, ada nanti beliau ke sini Oke, Mas. teman saya. Lah. Alah. Jat. Mbak Kiki. Kiki. Biasanya ki lek Kiki Karisma ki yo kebayaan wayu putih. Malah Kiki rek wae ki jane. Iki Kiki apa guguk ya? Hei, lo siapa? Kiki. Ya utuh iki lek. Kalau Kiki sapa?
Iki guguk iki. Iki guguk untuk Kiki. Sing mau celok Kiki sapa? Kiki Karisma. Alah, aku Kiki GL Pro. Loh, Jadi padha hondane ngono lho, Mas. Awakmu speknya spek blayer-blayer ngono katene. GL Pro ngerti ora? Piye blayerane? Genjot langsung protol. Kowe iki maca apa malan? Lah aku ya binatang tamu to, Mas. binatang. Hei, ngene loh. Kita di sini itu jadinya bintang tamu. Lah iya. Bukan iki. Lo tadi kan sudah bilang sama gue. Ah, Katanya kita bintang tamu. Ayang, ayang, enggak. ayang. Kenapa? Ayang. Hah? Lihat adab sana. Biar disoting. Lah, anu brutumu brodot. Iki bajingan iki. Aku ora nggo katok terus terang nyilih sapa? Ya ora apa-apa to rono pokok ora usah dipikir wong-wong ora usah izin sama aku penting ngene bene. Ora, piye iki? Motif. Ini saya dipersilahkan untuk nyanyi ya. Nyanyi ora malah ngedeni. Nyanyi toh. Kiki Karisma teman aku dari Jakarta itu dari Tulungagung loh. Endi? Mbak Kiki Karisma. Endi wonge? Kiki, Kiki. bukan kiri. Kiki, kamu bisa toh nyanyi bisa. Bisa. Sinden kondang ya. Alah, Mbak Kiki Karisma yang mana orangnya? Hah? Yang mana orangnya? Pamfletnya sebelumnya ada pamflet Ya, namanya Kiki Karisma. coba suruh ke depan. Enggak Iki kalah. bajingan pada katok ae. Nyapa? Oh iya, aku wis prepare. Iki ra masalah piyene, nung ambune. Malah gua rono. Kamu gua nang ndi? Kok malah wong akeh. Kene delikno kene. Monggo, Mbak Kiki Karisma. Sing asli iki, anu Mas. Lah, ngono. Hei. Hei. Oh, bebop. Yo, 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 Mbak Kiki, ayo kita berbunga. Oh ini Kiki Karisma juga. Barang aku. Kiki Karisma asli bersama Kiki. Awe, yo, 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 yo. Loh. Lah iki udah Kiki Karisma iki. Kiki rek. Ngapunten Mbak, anu Mbak Kiki sing niki kena ayan. Ngene padha ngene ngono. Iya. Lek wong wedok iki jenenge Kiki mbok yo sing kaya iki. Sing anggun Anggun. loh. Polahmu aja malah kaya pedet ngono. Iso kal. Malucul lho. Polahku kaya apa? Pedet. Heeh, letak dasmu kok teman. Ya aja. Oh, Mbak kalau ini Kiki. iya, perkenalkan nama aku Kiki Karisma, kamu Kiki GL Pro itu tadi. Iya. Kita kan sama-sama produk Honda. Oh, Kamu iya. tahu enggak? Itu salesnya Pak Menot. Oh, Pak Menot. Iya, itu yang nyalesi Pak Menot. Oh, Pak Menot itu sales. Oh, kamu Kiki Karisma. Kiki GL Pro Iya. yang sekali gejeleng langsung rontok panggungnya. Iya. Ya ampun. Kalau ini Aku nyebakno wis seru lah karo Mbak Kiki iki. Kamu udah tahu ya? oh, Sok kenal banget. iya. Loh, ini kok wedok kok trepes? Mek rodone rodok nengah lakmi. Oh iya, rada nengah. Ngene ya Mbak Kiki ya. Lek Mbak Kiki Karisma iki umpama liftikan ngono kuwi lipene iki ya tukune ning cantik kono apa Oh, di kelasé Cantik sing ini. luar. Betul kamu kok tahu? Oh iya, iki luaran lah iki kan madhep ono mangan lombok enak 5 kilo ya ngene iki dadine. Yo, jebeng cangkeme. Ngono kuwi. Sopo sing ngomong mangan lombok? Lah apa? Dicipok sing nyeleng limeng lho. Ya kok doyan kowe iki. Unjuk suara apa piye? Suara, sama Mbak Kiki. Iya dong. Sing biasane ning YouTube kuwi lho. Lah padha to. Coba ditunjukkan dulu tes suara. Oh, battle Mbak Kiki kita battle Karisma. suara. Mbak Oh, Kiki, Mbak Kiki. kamu katanya juga sinden. Iya, saya sinden. Sinden spesialis ngeruat saya. Gurak Pak Geblok. Oh, Ya udah, coba jadi tes kita dulu. hari ini hadir di sini untuk menghibur para warga Desa Mojogite ya, Kiki GL Pro. Dusun.
Edison ya ora ro ning. Desane Gedangan. Oh, desa Gedangan. Oh, kabeh mayoritas dodol gedang ngene. Ora ya masih kene iki desane Gedangan. Oh, Gedangan. Alhamdulillah. Sampean kesini sudah berapa kali? Baru kali ini sih tapi wah luar biasa sekali ya antusias para warganya. Tepuk tangan dulu untuk para warga desa Mojogite. Desa Mojogite ya. Mojogite iki jan luar biasa. Penontonnya luar biasa. Luar biasa. Berarti ini menandakan bahwa masyarakat desa Mojogite, dusun Mojogite, desa Gedangan kene iki mau apa kuwi jenenge? Sempak. Kok sempak ini? Loh, semangat kanti kompak. Nguri-nguri budaya. Seneng karo budaya. Oh, toh iki terbukti. Alhamdulillah sing tahun kepungkur ki ning lapangan kono kuwi. Lapangan Nggih to, kono. Bu? Mlebet mriko ngulon terus minggo ngalor. Ora, kapan nenek lapangan? Saman ora ndelok. Oh, nek gak kuwi ora kemero. Eling aku. Kancamu kok halu to? Jangan sotoy. Hah? Jangan sotoy. Kono lho iki lho gang iki rono. Mari ngono menggok rono lho. Endi Ero aku. endi? Tapi jaranane kudu iki. Apa? Sing jaranane boloku sitoke. Belum mesti to. Alhamdulillah berarti antusias masyarakat iki tinggi. Seni budaya cinta akan seni budayane iki tinggi. Alhamdulillah. Wong siji. Piye? Sing nanggap arang. Cek urung kuwi. Sajane apa larang to regane kok? Salah. NSPM SPM. iki iso diangsur. Oh, bisa diangsur. DP minimal. Maksudnya iki DP, mari ngono pelunasane H-1 ngono lho, Pak. Oh, no. Pokoknya saya pasti ini SPM ini harganya bersahabat, Mbak. Bersahabat. Jadi ampun sungkan-sungkan nggih. Sing ngomong iki, Pak. Tidak hanya acara Iya, event iya, nikahan. ngomong iki ya. Contohnya ya acara kitanan lah, ulang tahun, Iki lah. pernikahan, semua Pak Menat iki sing ngomong. itu melampaui. Semuanya Oh, aja. aku ya marketing. Harga bersahabat. Aku ya calon marketing. Sing torok yo panggah ngene-ngene iki. Kowe nyapo to, kowe ngrasani aku. Oh, kowe lunga penak sing ning omah yo ditabraki. Enek kurange sing mumet mek iki yo. Kurang urus. Loh. Nih, Mbak. Ini tadi acaranya apa? Aku Acaranya hari kurang ini. tahu. Kamu kan Reza Arab. Oh iya, aku kurang tahu loh. Oh, Soalnya saya tuh jauh-jauh dari Jakarta. oh, lu jauh-jauh dari Iya. Jakarta. Kasihan banget lu terlonte-lonte sampai celana lu gini. Apa ini? Ting semrawut? Siapa ini? Katanya Reza Arab nih. Bukan. Siapa? Ini pitik Arab. Harapan gue. Aku ngajak properti Batinku ini loh. teko Reza Arab nih. Wong tapi kok bokongnya kok gede teh jaman dulu. Cek, coba. Unjuk suara lek kowe iki tenan. Aku tak ngetes dulu, Mbak. Aku lek bener-bener dari Jakarta. Oke, Aku gue mau bener-bener ngetes lu. dari Jakarta loh. Iya. Oke. Anak Jakarta emang Ya, lu bisa nanti- nyanyi apa? Nanti teman aku juga saya tes dulu loh. Oke, tes Siap satu-satu. loh ya. Siap loh. Kalau ini kan tesnya sama aku, beto nyinden. Kalau Iya. kamu coba lu nge-rap apa gimana? Kamu mau ngetes aku? Iya. Ah, positif. Nyapo? Kok positif ya, Pak? Positif. Ya boleh ki positif hamil toh. Hamil anak nyambe. Iki sini untuk bahaya cempe metamit. Ora apa-apa kena tidal. Ya coba, Mas. Aku ndak usah nyanyi tek. Aku kayak teman-teman itu juga bisa. Lek cuma wir ngono juga bisa. Apa lho Tes dulu. Apa itu? Dia mau dulu, aku tak bergerak dulu. Ya Mas. Lho apa? Hei! Ini dari Zeto anak elek kaya Reza Arab. Reza Arab. Reza Arab tebang tebu. Lain kan Om Zeto juga nyambi itu kan gerasi mesin. Alah, alah. Alah, alah. Kok ndak sepotel Mas? Ledi aku. Mek medang meding tok. Dudane aja medang meding tok kaya iki lho. Dentek. Salto. Iki lho. Lah mek opo mek ngene Pak yo. Kowe iki atraksi terus kakinya diangkat. Kamu tahu nggak kalau kamu gitu mek ungkak-ungkak malah koyo terenggiling.
Ya kene cah telur ini. Kowe malu kono, grup kono kowe. Walah, iki mangke jawane aku jadi cah hip hop. Cek, cek, unjuk nih. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Ayo Jos. Hei, jangan mau kalah. Ojo dari kalah kita. Jangan mau kalah. Oke. Modelmu kalau koyo GGL kegrebek. Mukanya grogi. Semel. Alah. Awalnya ngono, hei. Gentian nih. Cuk, ayo grup kita jangan sampai kalah. Alah. Ora. Itu loh, malah jadi wong babalan. Ngene ngono lho. Ojo ngisi-sini tim. Kayak iki Hip mengko. hop, hip hop enggak sih, Bes? Kayak cah hip hop kayak gitu, kayak grup sebelah dong. Cuk. Kayak bangun tong-tong. Set, langsung. Iya, Mbak. Woi. Blah. Yo. Nyawa aja. Nyapa? Oh, tabane ngono kuwi. Yo. Detak deng. Cuk. Ya. Ya. Yo, wayai. Malik. Duh. Hei. Malik sauto. Malik. Ngene sep awake ning kono. Hei. Duh, ora ngono awake kayak Malik sing lain ning ngisor. Duh, ora kaya iki mesti lain ning ngisor set ngono. Iki mang lek pomo nek juri ya dhewe kalah lho. Kalah 1-0 wisan yo. Gimana sih kamu tuh bikin Kene, malu yo. aja. Contohno. Kene. Sopo? Duta olahraga ini. Salam olahraga. Apa iki? Cuk. Reza Ara. Cuk. Si Bro. Oke. Pasti situ kalah gak bisa gerakan lo. Iya loh, pasti situ gak bisa gerakan lo. Oke. Kuwi mah gerakan nyambek kebedel sirahe. Tas. Pasti situ kalah gak bisa gerakan Pasti lo. iya, Kan mereka aku pasti tahu gak kan, bisa. itu tadi gerakan lo waktu ketangkep di polsek kan. Kon push up. Yo, maju Mas. Wah. Anjay. Ayo, Bang. Gonmu. Kene lo. Wong sing dieceki adewe. Aduh. Ayo, tokno nek. Parah. Dentak. Masih mau lanjut. Hei, kula nuwun. Oh, jawabannya ngeret. Jangan mau kalah ya nanti. Monggo. Bayi. Lanjut, Amit. Lanjut. Hei, dayoe teko. Hei, di. Iki guys. Hei, lagu kuwi lho. Dayoe. Wah, ya, roh, Pak. Ojo isin iki, manajermu iki lho, manajermu ojo isin Nah iki. itu lomba hip hop gimana sih kamu? Kan daya itu Iya. beberno kosong Lagi. gitu kok malah endi. Lah iki. Lah aku ora roh, Pak. Gimana? Kula sih? nuwun. Hei, Yuk. ombo. Monggo kok ombo. Monggo. Hei, Jaya Eko. Hei, beberno kloso. Melak. Hei, klosone bedah. Hei, tempel jadah. Hei, jadahe mambu. Hei, ayo digoreng. Jajah mampu kan badok. Kasih apa lagi? Apa ora Gimana iki? sih? Yang bener. Jaya teko. Nah,
beberno kloso. Klosone Hei, bedah. kembelen jadah. Jadahe mambu. Hei, pakakno kire. Nanti harus Asu kok kiri. Sing sini eman lho. Loh, kok eman lagune ngono? Goreng sik kenek jadah ki lek mambu. Hei, maklum nyata iki sinden makane mane. Iya, iya. Kan konsepnya di badok Mas yo mambu. Hei, dayoe teko babar koso jadahe bedah jadahe mambu. Pakakno asu. Oh, ngono. Yo. Kulon won. Hei. Cuk, cuk, cuk. Hei, dayoe teko. Hei, babar koso. Wendel yo. Hei, klosone bedah. Hei, pakakno asu. Tembel jadah. Jad Bang, duwe grup jadahe mambu pakakno asu. Aku sing iki ora tak apal. Wes, lek yo ora pas mandek lek ono ngene wis. Sing saiki ya lho, sing lagi ngehit. Apa? Mas musiknya apa enggak, Mas? Mas Danang. Mas Danang. Musiknya apa enggak? Dicek. Nah. Cuk, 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 cuk. Ayo. Ya Allah, lindungi kami. Ya Allah, Sehatkan kami. Ya Allah, berkahi kami. ya Allah sayangi kami. Allahumma amin. Monggo sareng-sareng nggih. Ya. Bikin sareng-sareng nggih. Allahumma sholli Sayyidina Muhammadin. bismillah. Dadi Rasulillah. Wes. Lanjut Mas, permintaan. Apa? Apa itu? Mbak Kiki no wayang. Oh, Mbak Kiki. Mbak Kiki sing Sing nyanyi asli. ganti Mbak Kiki sing asli. Kok kowe iki yo wis malah dasteran ora genah mbek sapa mok silih gumeng. Aku ngerti iki, Mang. Nyapa? Lampune kok dipateni. Nyapa? Wayah kena mburi iki, Bro. Ngono ya. Sret. Saiki ngene Mas, saiki wayahe mode serius. Ya. Jadi aku nyuwun tulung karo Dakara serius iki ya. Engko sandale ngiwangi goleki lah. Ora apa-apa ceker kene ngantru kono lho. Ya aja lah. Yo monggo. Ki request dari teman-teman Nu SPM. Apa biasane kanca-kanca pripun? Masih dirundingkan dulu. Nah itu dari manajer Nu mintanya yang ngebit-ngebit. Wis rame bengok-bengok to. Tower apa piye, Mas? Aku tak cepote ya sumuk. Ya sumuk. Ayo, iki. siap-siap sareng-sareng. New Satrio. Tiga kotak-kotak ya nanti kita joget ya, Bro.